Motor. Lombok abang larang. Lah iki sidone meh distorke ning ndi Mas Damar lombok iki? Jane yo pengen tak dol wingi-wingi to, Lik. Tak ge piknik ning kota idamanku, Los Angeles, sing panggonane artis-artis terkenal kae lho, Lik. Sayange wis kobongan saiki, Lik. Kotane wong-wong sing arep gawe Palestina dadi neraka kae Mas Damar. Yo ndina to, Lik, LA kan yo kono. Kapokmu kapan entek-entekan omahe dadi awu. Motor. Jane napa to kuwi kodho emosi iki? Kae lho, Pak De, kota Los Angeles ki kobongan. Aku ora sedo piknik, Pak De. Oh kuwi to, Ndul. Ngerti ya, bumi donya saisine kuwi peparinge Gusti Allah. Mula menungso kuwi kudu apik marang Gusti Allah lan apik marang sakpadha-padha menungso. Cara agama iki kudu apik hablum minallah, apik hablum minannas. Sapa wonge sing ora apik karo Gusti Allah, ora gelem taat, mesti sesuk dibales, disiksa. Sakmono uga wong sing ora apik, sing dolim semena-mena karo padha-padha menungso, mesti dibales karo Gusti Allah. Wis dongakno dulure dhewe ning Palestina, muga-muga ditulungi Gusti Allah. Aku tak bablase ya. Pak De, dalani kono.